retosan. Yo iya ta. Yo nek ngene iso tapi nek. Lungguh. Lho iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Manohara Official dimanapun Anda berada, di dunia nyata maupun dunia gaib, terima kasih yang udah like, subscribe, share channel Manohara Official. Semoga selalu diberi kesehatan, panjang umur, rezekinya. Kali ini Ibu Beli mau jalan-jalan ke lama, gak jalan-jalan melihat apa ke jenenge pedesaan, terutama di sawah-sawah gitu ya, oke? Siapa kayak? Mindring. Apa mindring? Oke guys, langsung saja. Cus, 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 cus. Loh, nganu nanti? Masuk melaku? Beda nanti? Beda ya? Iya. Sulawesi. 1, 2, 3. Hei, ya Allah. Jantenan. Aduh. Jadi ibu periki apa-apa langsung hilang terjibuk. Nah, hilang nganu nanti ya guys ya. Kesel jadi ibu pelipa eh. Oke guys, kita langsung jalan-jalan saja. Langsung. Aduh, aduh. Ini fashion terbaru lali aku. Aduh, ini fashion terbaru dari ibu beli. Ini pakai sepatu dari neraka jahanam. Dan rupanya kok ngene lho guys. Beh, pokoknya ini fashion ini, tenan. Loh. Anak saya tak kok Mbak Manahara bokong iki subalan. Sorry no, asli, asli, asli. Dibuka piye ni? Aurat. Heh? Aurat. Gak apa-apa sedekah, Mbak. Oh. Oke. Okay. Ibu beli mau jalan-jalan. Ditumpaki berat apa beda ya? Tumpaki, Mbak. Tumpaki. Huh. Oke. Okay. Aku yo lagi iki lho, guys. Aduh, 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 aduh. Nganuku kecepet. Manuku kecepet, guys. Ya Allah. Lah wedok kok manu. Oh iya lali. Nunu. Nunuke nganu. Nunuke sariawan kecepet, guys. Dituntun enek no. Keplengkang loro ya, Mbak. Iya. Ibu peri kok iso nuntun pedah lho ya. Ya seperti inilah teman-teman. Oh, heklet peranduk. Enggak ya wis. Seperti inilah keadaan di desa saya. Lihatlah, parine wis mulai panen. Nah, ada gunung-gunung juga. Ada jalan, enak dalane wong lanang ning kono. Apa? Dalan tol? Oh iya. Dalane wong lanang to kuwi. Oke. Suwi ora apa iki jenenge? Wis yo. Pitik ro banci lah kok wedi to. Enak peri cantik begini kok takut itu gimana? Hah? Hmm. Baiknya gaya apa kan? Parani gaya gagal tok. Wah, wah. Ya Allah, adan peri ini tak salah saya ya? Iya. Oh lali, aku oh, M. Oh iya. Iya saya suai. Nek wes gak M, nek wes mampet guys. Beh. Oke. Okay. Ibu beli mau jalan-jalan. Uhuh. Suasanya desa ki yo ngene iki, guys. Enak, sejuk, adem. Adem piye wong panas iki. Panas ini. Tapi gak terlalu panas lho. Ya. Adem mergane iki nek nang desa diarani usum bediding. Usum bediding kuwi usum adem. Tapi nek ilmuwan wong pinter-pinter wilayah ngarani manu bumi menjauh dari matahari. Nak neng desa jenenge bediding. Oke okay, guys, jangan lupa jaga kesehatan selalu ya guys. Dulan tak guys, hari ini wis mulai panen. Kayak untuk job derep toh? Hah? Kayak untuk job derep? Orang? Lo? Bukti kok dengarin lah untuk job derep. Tapi biasanya berderep kita batuk pilek, nah. Terus apa sih jenenge?
adem panas itu biasa. Neng desa itu suka tabu hal seperti itu. Ya Allah, apa sih? Oh, tak kira harta karun tiba ingat nih. Sak, sak. Oke, oke, langsung, langsung. Ba, damel apa ba? Kerja bakti kita. Apa tuh bakti? Pak, dia pak nih. Ucul kabeh. Oh, ucul kabeh iki tak elangi, Mbah. Wes, terus. Alah. Gak iso wae. Ah, delok iki lho carane piye ala iki nganu. Iki ngono mobil terbaru, guys. Lho. Ya to. Jadi wong desa iki asline suge-suge duwe mobil kabeh lho, Mbah. Heeh. Lho, lho. Sik duwe, duwe, gak duwe ya. Niki lho, iki gaya setere mobil kayak gini. Iya, ya. Oke, guys. Piye, Mbah? Piye? Piye kira go pari piye? Oh, mah telu piro. Anjlok po gak iki? Ya jelas anjlok. Nutut po ra kira-kira? Gak. Gak nutut. Wis rasa anu. Rasa. Oh, gak rasa didol e parine. Diumbar dipangan dhewe. Iya, iya. Engko utangi ya disa nek di nek ditagih ya disauri. Nah. Nek ditekoki sauri nek timbang meneng ae. Heeh. Cocok ya? Cocok. Engko ditakoki gak sauri piye? Petani ki terus piye ki? Kon piye, Mbah? Ya wis. Menurut sampean piye? Ya jebol. Jebol? Ya. Yo, terus nek jebol ki terus piye solusine, Mbah ya? Tapi ya tetap disyukuri ya, Mbah, sempenting sik diwehi sehat. Sehat walafiat. Nah, sempenting kuwi ya, Mbah ya. Ya, tenan. Tenan. Iki alat dienggo ngerek. Ngerek pari kuwi ngono dienggo manen pari ngono, guys. Dadi iki diret terus dilebokne kene wer terus metu gabae ngono. Oh. Ya, Mbah ya. Iku ngene iki to karepe. Iki ngono dolan-dolan, Mbah, suwi gak jalan-jalan. Aku mau masak ibu peri iki lho, Mbah. Eh, terus ya ibu peri kok ya. Oke, Mbah. Keluar jalan-jalan rumono neh. Terus pinggir alas kene. Tupir, heh? Terus pinggir alas. Pinggir alas golek apa? Ya jadi jalan-jalan. Oh, ngono. Oke, Mbah. Sudah. Nah. Anu, Mbah, selamat bekerja, Pak. Oh iya ya. Terima kasih. Oke, ayo guys, langsung. Langsung saja. Aku ya pengen numpaki lho, jane tapi kok ra iso ki piye to. Kebangane meletos. Yo, iya ta. Lho, nek ngene iso tapi nek. Lungo. Lho, iso. Loh. Loh. Itu oke. Arta belum kalahin aku. Kurang ajar. Ini. Ya ampun. Ireng kabeh tanganku iki baru apedahi gedingku iki. Oke, guys, kita langsung jalan-jalan lagi ya. Keadaan sawahku dan sawahe wong-wong ngene iki lho guys. Wis arep panen. Dadi karek menunggu hasil. Hasil sing ora kasil gitu. Hasil sing ora kasil. Ya ngono kuwi lah. Pokoke. Oke. Aku. Ba. Parimu piye? Oh api, anjlok. Tetap nganu, tetap semangat ya Mbah ya. Sepenting kayak sehat. Ayo cus. Ayo nganu ya guys. Lah dah. Ayo guys, gula ilom bawa ibu di peluruti ayo. Betul ya. Usum corona ki bajingan ki bodoh melumpuh guys. Ya. Mau lombok nih sawah itu dipeluruti wong lho. Iya saja. Dan kok lombok nih wong dingin apa ki jenenge? Apa kae? Tomat nih tegalan barang ya ilang kabeh. Ya Allah, jano iso. Ya mungkin itu ulahnya orang-orang yang jahil. Ayo guys, lho ngene iki lho guys, lombok ning lho. Ora tuku guys. Nek ning desa iki karek jipok ini tapi ya gak ada uang senandur uang gue orang tak edw masuk dijipok kan ya
bajingan ngono kuwi. Ora melu nandur, melu preteli. Oke, guys. Tuh, guys, keadaannya seperti ini sawahe, lho. Ngono kuwi lihatlah. Wis padha wis siap panen wisan. Ya, guys. Ya, petani iki jane nek piye ya? Nek diomong rugi iki ya. Ya rugi nek diomong badhe iki ya. Badine kok ndi? Kacake sawahe dhewe-dhewe ngono lho, guys. Ora sawahe wong ngono lho kacake iki. Ngono. Tapi sitake nek sing sawahe wong ngono kuwi lho, guys, disewa. Nek ning desa kan seperti itu. Ya, alhamdulillah. Disyukuri wae seneng kutha juga disyukuri wae, tetap bersyukur, tetap jaga apa ki jenenge kesehatan ya. Oke, terima kasih saya menonton channelnya Manohara Official ya toh. Aku tak lanjut langsung ke ngelak, aku pengen tuku es ya. Enak toh? Heh? Enak. Yo ning kono toh yo. Dendi. Sik ya guys, aku tak lunga sik ya guys. Dadah. Hahaha.